Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi hari ini ketemu lagi sama Mak Sawi. Mak Sawi lagi ngene iki lho, guys. Mbothok urang ki yo ngene iki. Sing mangan karo sing nandangi penak sing mangan tuku 3.500 saya sing nandangi koyo ngene iki lho, guys. Brengose iki diketoki dhisik padahal ki lembut-lembut sepilen to, guys. Lho to. Cuwilike urang koyo ngene iki lho lah. Ngene iki. Ngene iki rambutnya dipotong ngene to. No, ngene iki kudu telaten, nek gak telaten yo nyogrok ilat loro. Lah nek sing wis resik ngene iki lho, guys. Iya ta. Iki gak nek cucuke, sing cucuke iki lincip nang ilat loro ngono lho, guys. Nah aku gak doyan ngene iki, engko tanganku bar tak wedangi. Gatel. Gatel tri. Yo ngene iki yo jelimet ngene lho, guys. Prasamu nek bothok urang ki nek ra dijlimeti mergone urange gedene sak kilo stok. Sak sodo to iya. Iya. Lho, ngene iki prasamu Mak Sawi iki kreatif. Kreatif. Lho ngene iki nggih njaluk diketoki ngene iki ben resik. Ngene, engko terus diumbah neh, guys. Ngene iki. Mak Sawi iki pokoke steril. Aja steril apa? Steril aja, steril. Lho ngene. Iki nek sing gedhi niki ya ana guys tapi sitok loro. Lho. Mak Sawi iki pokoke anggere bothok urang ya dadak jelinggut ngene iki. Iki cari uang ngono lho, guys. Demi rupiah ya, Mak? Iya, Rp50 sampai Rp100. Iya teh. Mergone iki apa dhuwit saiki ya karo diutuni, guys, timbang nyambut gawe apa. Wong ora anak ra bojo. Iya teh, sing digolekne sapa? Golek dhewe. Nek ra golek dhewe stres. Iya teh. Ya muga-muga dongakno Mas Sawi ki sehat. Ben iso ketemu ngono lho, guys. Walaupun iso nyocot ngene tapi kan yo menghibur hati yang sedih-sedih wi. Aku gak mau sedih, guys. Pokoknya aku bahagia terus. Enak sendirian. Iya deh. Tapi sandalnya pasangan lho, Mak. Iya. Lho nek sandal pasangan, nek gak pasangan sisih dengkling. Iya deh. Lah anak bojo wi harus kadang yo ono sing suami istri berdua. Nah aku bersatu ae, guys. Enak bersatu sudah biasa. Iya deh. Sudah biasa, sudah 35 tahun. Sudah biasa menjanda, gitu. Percaya kaya karmu ora percaya wis saumure Mbak Manwara. Terus ya tenane, Mak. Kenyataan. Kediri lah kotane, guys. Lho, terus Bukti lah nyatane. wis gak usah rini nek kan parian. Ya jelas toh. Terah dulure kok. Ki si dulur, Mak. Gak, ya dulur temu gede, guys. Dia pinggir ini. Sarini? Iya, karo koncone, karo Sarden. Aku nang ngarani Sarden. Sopo sarden wi? Anu koncone. Ora lek kayak main dia, Mak. Main gendong. Kulon kono wi berarti. Sopo to ki jenenge kok laku nyeluki Sarden. Sik to. Nyemuke ke. Wis Mak Sawi ki ya ngene iki, guys. Gak mau ribet. Ngene iki gak kerja sedina ngono, guys. Piye rasane? Gak duwe duit ngono ya klepek. Ono sing digoleki kerjanan ki. Ya piye nek ra bakul? Ya bakul kudune. Pokoke kudu obah. Nek ra obah ra entuk opah, ya teh. Iya to. Awake diparingi sehat, panjang umur, rezeki karo digoleki karo mlaku, ya teh. Iya. Pokoknya kabeh anak-anakku di mana ada tidak bisa menyebutkan satu persatu, saudara, anak, cucu, ya deh. Oke, baik. Pokoknya di putuku di Mojokerto, anakku di Surabaya, sing sitok di Saradan kene. Pokoknya terus di Piye to kok akeh men? Lho, lah anakku telu dok kabeh. Piye ngono iki jale? Piye? Terus dulur-dulurku di Malaysia, di Taiwan, di pokoknya Singapura, pokoknya nak Suriname, anak-anakku, Mbak Widi, Mbak Weni, ya Bu Lis, Pak Min, terus
Sapa kuwi jenenge nang Malang kuwi sapa ya? Sing bakul sate wi. Lali jenenge aku. Enek ya, Nek? Kok nek klambi aku kuwi. Iki arek oleh kiriman aku kan ngelis. Terus Wonge ning mari anu, Mak. Ning luar to, anak bojone ning anu, Endi? ning Hongkong. Surabaya. Ya, terima kasih Sing- sing ngekeki Mak Sawi, mudah-mudahan lancar pekerjaane, lancar rezekine, semoga sehat selalu. Mak Sawi tidak bisa membalas apapun, membalasnya doa. Mudah-mudahan aku dikei sapa wae sing ngekeki aku ya sehat selalu ngono lho. Oke. Pokoke ora ngerti sapa jenenge kuwi aku ya ora apa-apa, sing penting tak dongakno kabeh. Mas yo mbuh gething, mbuh Ora. mbuh ngrasani, mbuh ngedu aku ora ngerti lho ya. Ya, Sing toh. penting aku matur suwun, semoga lancar rezekine ngono lho. Oke. Barokah. Nah aku ki somong aku yo ngene iki guys, enom sampai tuwek yo wis gak. Heeh. Wis gak pokoke wis gak sembing aling-aling, tapi aku ki mau ribet. Iya le. Aku ki ngomong nih wong yo moh pokoke ribet. Sing penting awakku dhewe sehat selalu nyambut gawe. Oke. Oke. Kok aku kuwabe tak dongakne apik mbok elek karo aku, mbok apik karo aku tak dongakne apik kabeh ya rek. Bener. Kuwi gak pilih kasih. Sopo tak dongakno kabeh rezekine lancar, sehat. Kerja nang ndi kabeh yo hati-hati. Budal golek duit, mulih kudu golek duit. Mulai gawe duit. Mulih nggo duit. Yo golek duit yo oleh duit to le. Wong budale yo sangu duit lho le ngono kuwi. Iya to. Ya kudu mulai kudu oleh duit. Iki wis tak tulis kan karo Bu Sarah kon lanange pira, terus sing rewang ning kono pira. Bu Sarah sapa? Wong ndi wi? Lah iya wonge ning luar sing arep ngirimi lho, Mak. Santuku nae. Sapa to wong Malang e bakal sate ki? Lali aku jenenge, Pak. Bu lali jenenge sampean. Klambine wis tak nggo Lali jenenge. Aku ki ya dikai sapa matur suwun, guys, gak pilih kasih. Sapa ora cilik, ora gedhe, ra idak, ra doh, tak matur suwun. Ndek iki dikirimi Apa? tas kayak aku yo matur Apa ngirimi? suwun. Yo wong, Tas apa, Mak? tas cangkluk kuwi. Kaya apa? Oh, kaya golongane kaya Hermes-hermesan. Yes. Tak kira tas buan. Yo ora, ngawur tas buan yo akeh. Apa le, Nduk? Golek apa? Kakatokan ra? Susu. Susu. Lah susune ning ndi? Gak ngerti. Nang kulkas nawa goleki. Engko nak melok unti lho. Kok nak pasar. Ngono guys, putuku guys nek tangi awake panas. Alah, engko sore gak loro. Wis nang rono golek. Iya no, cah kene omahe kono. Pokoke Mak Sawi ki selalu nyambut gawe, guys. Mbuh oleh saiki akeh wi mesti nyambut gawe. Ora napi ra kena tuku sawah. Lah Iya, kene, iki mangan bendino. Gue mangan bendino, gue cekelan ini lho guys. Pokoknya sedino iki gak nyekel duit nang ndasku ki yo klepyur ngono. Tuh, rasamu. Kayak yo nak nyambut gawe ngene iki sehat. Iya to. Kabeh wonge omong aku yo ngene iki guys akeh ngene iki. Tapi yo di dalam hati ki yo uga sakit hati. Pokoknya nek gak dicetot ngono aku yo gak. Nek gak nyogrok atiku tus ngono yo ora. Aku asli nih. Aku ki los dadi wong moh aku kon du kene du kono moh. Apa enake terus yo aku ki biyen yo ngene iki hidup sendirian tanpa suami tanpa anak aku biyen. Piro? Saiki Berapa tahun menjanda? 32 Mas Mbak Manuara iki umure piro? Saumure kuwi to? Saumur Mbak Manuara. Terus aku rabi umur 13 bayangno. 13 tahun. Iya. Iya. Aku gurung datang bulan aku sudah nikah. Tapi aku 1 tahun gak kumpul bojoku, gung rukun ngono lho, guys. Terus aku suwe-suwe turunku ki diwehi cacing, kan aku wedi cacing. Terus suwe-suwe kok rukun ki mbuh ya apa gara-gara wedi cacing kuwi. Iya. Cacingnya gede apa cilik? Lah, Kowe pilih. ngerti kok itu. Ya karek cacing sing endi? Sing nang lemah kuwi lho, guys. Oh. Nak nang dhuwur wis karuan dikatoki. Sing nang njero lemah kuwi lho ditokno kuwi gek ya
aku pasar turu cacingnya ketika turun ini piye ya mencicil nganggur aku gitu tenan wi aku nak cacing ki wedi makanya aku gak iso tandur gak nang sawah mbak-mbakan kuwi aku dicacing masih sikilku dikrokoti masih sikil lelek iki yang gitu yo nak diuget-uget ngono yo keri to Mak. gila nak udan aku yo ora wani metu lho guys Oke. anakku ki yo golek susu ya guys lhonya Lho susu ning ngene iki lho, guys. Alah. Apa to ngene iki sik teh? Indomil, Nera Frisian Flag. Anu, Indomil. Nah, iya. Indomil pilihan kita. Menawa nanti endorse Indomil ya, Mak. Lho wong aku ki sembarang tak tuku ora tau entuk endos lho. Lah iya. Muga-muga bar kita di endorse kaya udan. Muga-muga sitoke ra ngendos ya sitoke ya, guys. Dunia itu milik kita sendiri yuk. Yuh. Share. Yos ini Mas Sawi keseruane sak Indonesia guys. Ini ki liyane Mak Sawi ya uga guys jelimet ngene iki. Tenan, enak sing mangan lho, Ndang. Tuku sak bungkus nanti pangan wis. Rasane mbok enak mbok gak enak ya wis mateng, tapi aku yo akeh-akeh enak. Gak mungkin wong-wong balekne yo ora tau. Ya ora tau, Mak. Heeh, ya ora tau komen. Ini kurang kok enak kok. Ndi begani piro to, Mak? Pokoke ndek iki anu piro yo? Sik to 16. 16. 26. Ndek nek lelene piro to? Gak enak to, ndek ngati to. Oh 16. Ndek nganane 26. Terus ndek nganane neh song piro kae? 15. Heh? 15. 15. 19 wong kurang sitok. Dadi entuke dhuwit 400 piro ngono lho. Terus aku njaluk 300 200 ngono ya. Dek bengi. 300 5.000 ngono. Jane minimal ya anu Mak iki jane lelene 50 karo apa iki pelatih ora ditukokne mbak Manus apa sesuk nih? elekno Lele ya? Heeh, elingno tukokno. Tapi mampu ya we pomo 50 lele. Yo mampu kurang mampu. Maksudmu piro? Maksudku ki 50 tom lho. Lah tapi yo aja ngono gak entek jagane wong. Aku nek gak entek saiki-saiki sing dino lancar ya ta. Tapi akeh lho Mak entak kok. Yo lelene engko bengi. Engko belanja teh. Kono kok nek 2 kilo wae. Nak anune atine jek. Iku aku adol ayam tak kon duwi 200. Nah nang wong yo gak oleh, nang wong ki yo 50 swidak mesti. Piye to 200 piye maksudnya? Papat. Papat Tak kon duwi 200. Pitik ya? Yo. Kok bar magrib. Lha iso dienggo apa? Lho. Lah dienggo sayur sesuk ya petok tik Jawa. Oh alah. Aku ki adol ngono lho. Pakeh Mak ngono. Ya lumayan ilang kabeh kok pitikku ki lanang-lanang ilang kabeh. Ya tak tinggal nglayat kae sedina ilang sitok. Terus tak tinggal nang Surabaya ilang neh sitok jago. Terus ndek kapan kae yo ilang neh. Mbung luwi parani pangani ula. Nah iki timbang dipangani ula, sesuk dimasak, iya ta? Jenenge enak-enak ka Surabaya Mak. Iya. Surabaya apa Gresik ya Mak? Surabaya. Surabaya sing ndek men lemu kae Mas Marcel sing ndingi kok. Sopo ya ndek iki? Lali aku jenenge. Aku kira popo masih ora ditukokno apa ora dikeki iki gak popo. Sing penting kuwi apik ngono lho. Aja kene aja kono, aja elu. Aku ki mau gak seneng aku ki elu ki. Pokoke yo wis apa eneke biasa ya ta. Engko pas enek wong kae dek anu kae kok ngene aja aku gak njaluk emoh aku sing penting ki aku meneng ndok omah aku dikeki yo matur suwun gak dikeki yo aku gak tau ngarep-arep pokoknya hidupku awet biyen yo wis ngene iki gak berubah makanya aku nak dikeki kuwi ra dik sungkan ngono lho aku gak iso bales tapi sing bales sing kuwasa aku mau asline iki dikeki engko timbangane gurine piye ngono lho Gundel gurine aku ki gak ngono yo matur suwun tok isine iki. Kene aku gak iso. Oke. Kei opo-opo ngono.
Aku ki ya jarang ngene iki kok meneng nggo mah ora tau dolan, ora tau metu. Metune Mbak Manuara ndek bengi gawe payek. Nggih apa ya, Mak? Yo wis entek. Ndek bengi sih. Oke. Mana? Aku ki sik to, Iya. ya urung salam berang kok. Ngono. Ya wis ngene wae guys ya. Wis cukup sakmene wae Mak Sawis. Oh gak ditelusne to kok. Ya kok. Ya wis. Ya wis ngono guys ya. Nanti Ngono. lanjut lagi. Oke. Dadah. Ya. Lho guys, ki pakan pitik tak godhokne sego lho guys. Nama tak godhokne super mie. Masa? Godhokne super mie telu to. Terus Mari ngono. Tak tak godhok, terus tak pakane nak sampe sego. Nek karak tak godhokne karak. Ngene iki tak godhokne super mie. Tuh, ini iki pitik ku ki. Pakanane nak mat yo kentang. Yo opo ae punjungan tak pakane kabeh. wes. Ini iki lho guys, lho. Iki dedek karo sandal. Sandal lah lebih kene nenek cacing. Oke, dicacing. Iki ando menggo apa, Mak? Sepil dong, ayamku dong. Kandang. Bebek mentok. Banyak tuh tuh. Oh. Ini kepar mata lho, mentoknya ngendok banyak bebek. Masa? Iya. Ini. Kok timprem. Ndi, Mak? Ndi? Nege? Sitok ya to? Jo sitoke tak jikuki. Lha tapi iki piye iki lho. Mbok tali to wi? Ya, wong ora ditali ki nganu. Apa ngrusai batore. Lagi nih. Iki ada. Tono ki. Lho. Piye iki jejal? Pedhot to, Mak? Lah pedhot karo apa ora nggawa untu e. Ini tak pedhot, no? Ranggana kuwi lho. Ranggana. Sik tak jikone kek. Sik. Iki kok yang bebek iki. Cari nyanya tak anane. Tok yang krem guys, yang krem tak kirim. Ndi tangkrem? Ini kremi bebek. Piro ndoke? Oke, lagi ya delok nang jero. Pitik no lho, Mak. Kayaknya wi bebek endoke. Iki pitik. Lho kan krem tak kirim. Iya, Bebek apa? pitik. Wolu. Nggih. Iki ya pitik iki. Cangkrem. Iya lho. Loro wis stok. Tok to. Ora tak kirim kok ya lesu. Aku ki kok pitik iki angker tak kirimi. Ya digemplang kontone lho. Iki tentang kono kanjang. Enten ndi? Iki tak dol ki engko sak. Sak piro? Lujur kabeh. Kowe tak jikoke. Tas sing putih wi. Tuh ki angkrem iki. Yang sing kidul tak patar impor. Tak tambah lek. Ya. Oke. Lah kayak jeruk ku wae kok ngono kae. Kiri aja ku enak iki pangan. Kene yo. Ini. Kutil dong sing pake. Ngawur. Iya pitik. Yo to. Piro? Pitik. Pitik potong ki. Yo. Ndi piro, Mak? Sitok iki entek mati kabeh. Ini mangan kene kek. Iki nak tak turung kan rusal mungkin teko omah teko ndi iki aku. Iki tak pakampur iki. Tak
kenane iki nggo jamu. Iki ta sing mari sehat iki. Yo. Lha mane awake abot wis dibleh lho iki. Sing sitok wong lak wis batur wis dibleh. Kok tak ingu kok kunting. Kuwi. Ya, wis. Terima kasih ya guys. Mulai ya Oke. nanti dilanjut lagi ya. Dadah.